Pak, aja usir kae, Pak. Kayak sono sing ngopo, Pak. Lu dhuwur pendek. Ya, Pak, tuku kan barang. Dhuwur paling. Masih ya, Pak. 110. Satu tujuh puluh. Terus kita, Pak. Kereng. Normal kok biasanya 169 rada dhuwur. Ya normal, normal. Normal. Ora jajan iki yo iki kok jajan sak tanggone wis piro? Piro? Pemene bar nyawang aku pi tambah piro dhuwure. Ben rada tensi-tensine piro Mbak Umi? 150. 100 swidak ya. Wow. Agar piye bengi rasa turu mut mute di dalane ngono e 169 Gung monggo met njero Pak langsung wes kukut dhisik coba menapa nek sebab aku Tony Tuh. Wah. Malah nggih genep-genepan iki. Iki 100, jajane 100. Kok sunit ngono ya, Cek? Masuk 90 kok. Pak, tensine kok dhuwur iki apa iki sing tunjuk ning dendem? 100 widai? Nggih, dhuwur. Oh, dhuwur ya? Iya, perlu napa niki? Napa? Tunjuk napa niki? Kakak kopi. Jalane kondi ngono. Sampai isuk ya buaya. Heeh. Iya, Mbak. Eh, nek kok ngene mesene 80 kepas ngono lho kok kare ana kaya bidol. Ngene kaya kula ngaten pas dindu to. 80 ya, Pak. Ning nggih, sik-sik. Enten 80 nika sing hadir 70. Iya, Pak. Nek kan ya wis sak menang. Wis sak kanan kadere to, Mbak, to kae. Wis sak ngene. Sing hadir semua 76. Aku tak WA Mas Soto ya, Mbak Fitri, sak hadir kok. Pun niki nggih. Nggih, sampun, Pak. Matur suwun, mugi sehat selalu dongane. Ini guys. Permen.
malah sepuh Pak Prato karo aku kok so. Eh, genep-genepan. Ini guys. Dapat. Ini. Ini dan kalsium. Ini kartu pil untuk tensi. Pak Rani lah. Iya. Ini genep-genepan. Pak Rani toh umurnya wis. Iya, nek wis ditinggal Pak iki. Oke, Pak. Anu. Rute coba titik. Ukurane Pak Rat, mana titik mau ukurnya pada jadi? Di aku. Asmane sing nang Mas. Suka sih. Iki 120 iki. Jajane. Iki 120. Heeh, iki surane rene Pak. Tanggal lahir Mas. Ganol. Walah, sampe gowo anu KTP Mbak Sus ya. Pasien ini lungguh no pasien ngacek kaya. Mosok guys gak seneng dulono. Bidane ngono kuwi, adere ngono kuwi. Pos ya dulan sia. Bisa sengkok. Keluar sapi. Sapi. Sapinya pemikir kode kena anu gak? Aku tak ale profesi ya Bu Onek. Usungnya sapi PSM ini. PSM. PMK. PSK. PSK. Bang. Lagi Mbak. Ya, eh Pak Mali ya? Pak Mali gak apa? Tambah kuota mas, tambah kuota. Eh, berapa sih? Cek darah, ditambah kuota, bentro. Tensi kan? Tensi ya? Bener lah obat tuh, bener nggak kamu kamu?
Dang. Hafal to. Hafal biasane. Lah wong iki sing ngawe aku ya paling budal to. Namine sinten Pak jenenge? Sumali SE. Kamu Pak Woi 100, Pak 107 lah Rob. Mbak Nur oleh. Enggak, Pak Prof tak kasih. Ini dapat omah tadi. 105. Pak Woi gede sawah nang mesti lemu. Lemu. Kira aja. Pokoknya gede. Nah, mbek 17. Tanggal lahir di luar lah ya. Oke, Pak Roni. Oke, belum. Tanggal lahir, tanggal lahir. 08 09 01 09 01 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 kurang tunggal jane. Eh kurang kalih. Karo adik ra oleh. Jerene. Hei. Pak Mali jadi kan malah sesuk pas bindu kuwi Pak Mali. Tapi kamu kok malah saiki sesuk yo malah. Aku bingung ning kene sing takon wong papan kono. Bingung lah aku nyawuri aku. Ayo wis kan. Ya besok lagi. Yo ambil jajan, maksudnya gak usah didata nek gum 50 dhuwur gak tak masukno. Umurmu 55 ae, Bu. Gua sih umur apa ta? 11. Gak usah diboni dipinjami. Mundo jajan. Eh, Mbak, gak usah dimasukno nek data, Pak Mali 11. Kita gawe putih ya. Posyandu lansia di desa Cekok.